Nah iya. Onze pak. Adine, nah, awas apa, jadi tinggal gue keterah. Nyedak rene ayo nyanyi ngawur wae. Ayo joget kabeh yo. Penting iso goyang penak dirungone. Critane meh padha lagu sak durunge nyeleneh wis ben gayeng salawase amung ngelek itu yen krungu kabare wong sing tak tresnani teko ninggalake numpak montor mabur lunga menyang endi. Heram tenan aku ora dipamiti tak tunggu tekamu neng bandara Wonogiri tak tunggu tekamu neng bandara Wonogiri mbok kapan mulemu tetep tak tunggu bandara iki ngenteni sliramu permata. Hey hey, adik-adik jaket kabeh. Hey, hey. Lunga menyang endi heram tenan sakra dipamiti tak tunggu tekamu neng bandara Wonogiri tak tunggu seliramu neng bandara Wonogiri mbok kapan mulemu tetep tak tunggu tetep tak tunggu neng bandara iki ngenteni sliramu sliramu neng bandara Wonogiri tak tunggu tekamu neng bandara Wonogiri mbok kapan mulemu tetep tak tunggu
Bandara Wonogiri.